surup ing Dada Pitana. Ananging punita kang minangka sambeting carita kinarya panjenengan lampah. Inggih punika ingkang wonten ing Padukuhan Karang Kedempel ya ing Padukuhan Lampis Ireng. Mila winastan Padukuhan Karang Kedempel karana ing mriku bumine subur saged nuwuhaken wuhan palawija kala kapsimpar kala kependhem kala gumantung kang akariyut dadi raharjaning praja awit saking wulu pawetuning bumi ingkang tansah malimpah-limpah dene winastan Padukuhan Lampis Ireng awit ing telenging padukuhan wonten wit lampis ingkang wosipun cemeng. Najan ing padukuhan wonten wisma limasan ingkang sampun kaladuk sepuh. Gebiya gedhe linabur gamping, jendela cekak nanging cekli. Sangajenge wisma wonten katingal wonten kumpleh beting sang Dewi Warna Abrit Pethak. Inggih punika pusaka gendera. Inggih gendera ing Ngamarta. Lajeng cinten to ingkang katemben lenggah punika tetunggule Padukuhan Lampis Ireng ya pamumung para Pandhawa. Ki Lurah Semar Nayantaka Badranaya Duda manang munung wong buka sampir ya Kyai Ismaya. Semar tegese wus datan kesamaran marang kahanan ingkang gumelar. Nayantaka nayan tegese ulat, Antaka tegese pati. Yen pinuju peteng atine, ulate Ki Lurah Semar tansah kaya wong kang wis mati. Badranaya Badra tegese rembulan naya ulat. Yen pinuju karenan penggali ulate Ki Lurah Semar yayah Wulandadari. Duda manang munung wujude Kyai Nayantaka tansah nyoro ati diarani lanang, mongko kopek ya diarani wadon, mongko sejatine lamisan. Wong buka sampir tegese janma kang wis kalih saking panggodha pangrencana datan kengguh marang kanemataning donya anane mung sarwa merdeka lair terusing batin. Ismaya iku minangka pepenget dubadine Ki Ismaya duwe nguni amung saking esmuning cahya weninging gesang. Dene lelabuhane Ki Lurah Semar tansah nindakake darmaning panguwasa kang adhedhasar, wibawa, sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak tansah jujur kang digagas amung kamulayaning bangsa miwah luhuring praja. Sentosa lire tansah teguh ing panggalih datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan marang Gusti ingkang Maha Agung. Wicaksana lire wis pana ing paninggalipating kawruh ngagungake pangaksama adhedhasar abdin. Saben dina polahe mung samadya, bebasan witing klapa amung salubune. Ora nate digawe-gawe. Tansah mulat glagating swasana ingkang linaras
kelawan kiblating cipta senseming rasa greteting karsa lan babaring karya nuju sajuga Kilurah Semar nedya lenggah ing pendapi padukuhan longok-longok kaya tenggok datan obat datan usik lajeng sinten to ingkang kepareng marak mangayun inggih punika putra tetiga Kilurah Naragaring Petruk Sumawana Bagong mila sinareng mulat sowane keng putra tetiga dadi gurawalan penggali Kilurah Semar mangkono wijil sabda pangandika kang kawijil ing lesan dan sembah niring ulun dan sembah niring ulun kapurba risang murping rat sahanan ningkang ndang kanang sing tasih mawe pukusa waku
si ing dalan dan kanang memujeng rat lae legutukek upel-upel sadu mlita melem. Muga Gusti tansah paring pangayuman marang kayuwanan ingsun. Yen wis padhakake iki kaya kabeh anak-anakku kang wis padha sowan ana ngarsaku. Iki kaya-kaya nala gareng. Gareng apa padha becik satekamu, Kulup? Iya, Mo. Awit pangestune wong tuwa tansah kalis saking bebaya sowanku slamet ora ana alangan apa-apa. Ya mung pangabektiku katur ya, Mo. Ya tak tampa. Kanthi gawe bungahe renane wong penggali wong tuwa. Mula prayogakno dhisik ya, Le. Aku tak ndangu marang Petruk. Ya, Mo. Petruk. Apa padha raharja satekamu, Petruk? Iya, Mo. Oleh pangestumu tansah lestari widodo. Sowanku ana ing pangarepanmu. Ya mung pangabektiku katur ya, Mo. Ya tak tampa. Muga ndadekno jimat. Bagong padha becik tekamu, Bagong. Iya, Mo. Ora ana alangan apa-apa. Tekaku mrene kali saka bebaya ya syukur yen ngono. Nala garing piye, Mo? Iki ora usah kesuwen anggonku ngomong ya, kira. Apa ndadekke kageting atimu dene kowe kabeh padha tak timbali ana pangarepanku kene, Gareng? Duh, Mo. Andadekake kageting atiku. Jalaran iku mau jane aku mau lagi apik. Nyandak arit lunga ngarit ngemek pakan wedhus. Ning jebule ana kiriman surat sing surasane aku kudu rawuh. Kudu sowan ana ing pangarepanmu mula ana wigati apa, Mo? Pondho apa perlune dene kowe nimbali aku? Iya, Mo. Aku kurang cetha apa perlune dene kowe nimbali aku supaya aku enggal-enggal ngadhep ana ngarepmu. Mara gage paringa dawuh ya, Mo. Iya, Pak. Kandhane ana perlu apa kowe kok gage-gage lemu nulis nok surat supaya Bagong enggal-enggal rawuh. Apa Bagong ku ndek keluputan apa karo kowe? Ora, Bagong, kowe ora ndek luput karo wong tuwa ora. Lah terus ana wigati apa kok aku mbok kon rawuh ana ngarepanmu, mbok kon teko ning ngarepanmu. Ya ngene ya, Lik. Rungokno kabeh wae. Mula kowe tak
tekakno mrene iki jaranan aku nampa jejiban. Minangkani pangunek-unekipun Mbah Kasemah ingkang sampun suwargi. Oh, dadi kaya ngono, Mas. Iya. Lho terus duwe pangunek-unek apa? Ngene. Nalika taun sing wis kepungkur Mbah Kasemah wis suwargi ku mau nonton wayang ana ing Bengkok Mbelik. Bareng weruh wayang iku mau ya banjur tuwuh gagasan. Mbok ya aku kuwi duwe kapan ya aku duwe anak njaluk duwe gagasan bareng wektu sawijining dina. Mbah Kasnijah iku, Bu Kasnijah iku mau duwe putu njaluk ndarung disuwun Mbah Kasemah dadi putrane. Mula Mbah Kasemah sadurunge dipundhut sing gawe urip mekas karo Bu Kasnijah. Besok nek anak sing tak jaluk iku mau besok nek wis dipundhut garwa. Wis dikaceni wong, dipupuk wong. Besok nek digawe tak tanggapake wayang dalange Badrun. Oh, dadi ngono. Iya, kaya ngono kuwi. Mula ya, Lik, kabeh padha sesenana. Gandeng pangunek-uneke Mbah Kasemah kuwi wis dipinangkani. Dina Minggu Kliwon malem Senin Legi. Mula diseseni kabeh para tamu, para pengrawit, kabeh para bapak ibu sing padha mapan wonten ing mriki. Mbah Kasemah iku wis ora duwe tanggungan apa-apa, wis ora duwe utang-piutang karo Bathara Kala Saryang Menang lan sing sayang Bathara Kala Saryang Menang wis ora mutangake karo Mbah Kasemah. Mula wis dileksanani dina iki, mula wis pangunek-uneke Mbah Kasemah wis lebar luar. Kaya ngono kuwi pamundhute ya, Mak. Oh iya. Mula iki timbangane kesuwen. Sadurunge aku nyuwun pamit, ayo kabeh padha memuji karo sing kuwasa. Muga-muga Bapak Sumani anggone kagungan butuh sak lebare iki pinaringan sehat walafiat. Ditepehno balak billahi. Muga-muga diparingi rejeki ingkang malim-malimpah benjing kangge sangu ibadah wonten ing tanah suci. Iya, Mak. Mula ya, Nggih. Iki wis ora kesuwen gandeng iki. Apa jejiban kuwi anggonku nindakake pangunek-uneke Mbah Kasemah iki wis rampung, mula ayo padha diakhiri kanthi wabi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wah. Ayo. Aku Prabu Jaya Setyaka. Wajabala kabeh padha kumpul. Wah!
Sromalayu Paman Patih Kalayaksa wonten tinimbalan ingkang adhawuh nggih anak Prabu hamiji dhateng pisawanan kula pun Kalayaksa kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk nggih anak Prabu ya wis tak tampa paman ora liwat pangestu ingsun tampanana nuwun inggih dat kapundi paring pangestu paduka mugi ndadosaken jejimat paribi kula pun tumenggung Krida Yaksa cumadong dawuh sinuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya wis tak tampa bocah tumenggung ora liwat pangestuku tampanana nuwun inggih dat kapundi kula nyadong dawuh sinuwun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya wis tak tampa kabeh Paman Kalayaksa wonten tinimbalan ingkang adhawuh nggih anak Prabu aja kaget kang dadi atimu marmanipun Kakang utawa Paman Kalayaksa tak piji marak mengayun ana bab utawa wigati kang kudune ndak andharake ing bengi iki Paman. Nuwun inggih. Menika bab menapa nggih anak Prabu? Ngene Paman. Nalika Ari Respati manis ingsun katemben layap liyep ing aluyup. Dumadakan ingsun iki nyupena utawa ngimpi nalika samana. Ana salah sawijine wong wadon kang endah sulistya ing warni dhewekne kuwi klencap-klencep mesam-mesem lambene dicokot ngisor piyuh ayune lek karo sinden papat nek kok mbumbuan saking ayune piyayi niku nggih bocah wadon kuwi mau mesam-mesem nyokot lambene sing ngisor terus ngetokke ilate sithik mbaka sithik mengke gek ula dudu ula melet-melet niku banjur dhewekne kandha yen to jengene kuwi Dewi Madendrawati saka negara Dwarawati. Piyuh paman. Sawise ingsun kuwi ngipi ketemu bocah wadon kuwi. Yen awan aku ora doyan mangan yen bengi mung tansah klisikan mung katon kelingan bocah wadon kuwi mau. Ngantos ngoten niku
titikanipun yen to sampeyan utawa paduka menika nembe nandhang kunjana papa. Tegese nembe jatuh cinta sinuwun. Jebul kaya ngene iki, Paman. Larane wong nandhang lara asmara. Yo. Dijak bareng rombongan kuwi nganti ora gelem. Nganti direwangi nyepedah dhewe. Mung butuhe ketemu apa lan sapa sing banget tak tresnani. Pun sampeyan sanding, sampun nalika wonten ngimpi. Mengke gek-gek sampeyan gulung-gulung. Lho, sababe napa? Patah hati? Mboten. Mula kang saka kuwi, Paman. Nalika jroning ngimpi nggonku ketemu dhewekne kandha lan sumpah ora bakal dhewekne kuwi palakrama lamun to ora sesandingan kelawan aku. Yen to aku turu mlumah Dewi Madendrawati ana usuk katon mencap-mencep kledang-kledung ngegolake bokonge sajak ngece marang rasaku ning yen to aku turu miring nang tembok Dewi Madendrawati kuwi katon mencap-mencep megol yo gawe aku ora iso turu. Bareng aku turu mengkurep rasane pripun? Wah, ganjel Paman. Niku banyolan lawas niku. Mangke gak diece kalih Deni niku. Banyolan lawas kok ditokke wae. Mula kang saka kuwi Paman. Ayo para wadyabala. Saka ing timbul taunan. Kabeh wae aja ana kang nganti keri. Ngirit wadyabala kabeh bondo donya saka negara timbul taunan diboyong ning negara Dwarawati. Minangka dadi pasraning penganten Dewi Madendrawati bakal boyong dina iki. Nok non meninggih ngestawaken dawuh lajeng benjang menapa kepareng bidal. Ora susah ngenteni colok lintang sambung obor. Budal dina iki. Nok non ngestawaken dawuh.
budal so. Wah, baik.
Weh. Oh, ha, hey. Wis, hey. Ah, hey. Ah, hey, ah, hey. Ah. Ah. Ah, hey, ah, hey. Hey. Ah. Wah. Wah. Hey, ah, hey. Hush, hey. Sing hati-hati Kakang. Oh, ah, hey, hey, hey. Wah. Ah. Ah. Hey. Ah. Hey. Tan kadi sudama Gusti leng-leng ramyan ingkang sasongko kumenyar Amawi genamastuna masidhem sakaring bawana langgeng
ririh rampak geguritan jroning latri kang rinumpaka wiwitan kang sarwa gambara semune warata papane kekanten tumeka marang tepuking gadi yen pinanggita gita tetela ngeglom yang tutur tinular kang sagung sarjana urih kawuriyan dadi sangsaya asri kinarya tepa palupigya paduladaning saking titah trah tumrah tumangkara tangkar ing alaming tring pekawis anenggih Suralaya Surapati lan Surangantara Suralaya alaming suci pinerbawing dewa dewi Hapsara kelawan Hapsari dene kang sinebut Surapati alamin bangsa lelembut pinerbawing jim setan priprayangan kang sinebut Surangantara ya alaming jalma titah ngarsa padha trah tumrah tumangkar tangkar sami lumampah parang sak golonganing dewi minangka pembukaning carita ing negari Dwarawati nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna lenggah wonten ing dampar kencana mek babut pramudani sinebaran sari-sari kinandari-dari sah jebat kasturi mengambar-ambar pating pangurakan Jawi datan kantun rawuhipun kadang sepuh nenggih Sang Prabu Baladewa minggah jroning pendapi agung gupuh-gupuh angacaraning para sentana nayakaning praja ingkang nampi rawuhipun Sang Prabu Baladewa. Dene kang lenggah kaya konjeming bantala pedanane nenggih punika ta Raden Samba ya Wisnu Brata. Lenggah jajaran dikapiring nenggih Raden Setyaki dalah Raden Udewa. Bek abelabar para mantri bupati Kliwon Medana ingkang samya seba kaya ndayang-ndayana pancak suwijining alun-alun kados saking kang samya seba teka mangkono pangudas marang indriya ingkang dereng kamiyo sing lesan. Rem-rem surem soroting tan padang kasor lan pacari
leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga rumeng puri mangren tanpa siring halep ning omah mas ler muruping langit tekyan sarwa maneh Sih wilasa katentreman kabagyan kasalira ing jiwa hangga waratin sagung dumadi Koko Prabu duh Koko Prabu jejimat pepundhen kuling Majapada ngantos dumugi ing delahan paduka rawuh wonten ing Sitinggil negari Dwarawati mriki Koko Prabu paduka mboten paring cecala langkung rumiyin mestinipun menawi to paduka paring dawuh langkung rumiyin mestinipun badhe kula papak ngawi gamelan Lokananta minangka tandha pakurmatan kunjuk dhateng paduka Koko Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara. Suwargane wong tuwa ki ora kaya waku. Tilik dulur nom nganti disobya kang kono mangkono. Yayi ya matur nuwun dening Si Adi kuwi paring pakurmatan sing semono gedene marang pun Kakang nanging ora usah nganti kaya ngono awit tekane pun Kakang kuwi ora paring dawuh luwih dhisik awit merga rasa kangenipun Kakang marang Si Adi wis sawetara suwe ora sapet jagong. Piye
pakabarane Yayi. Rak ya padha apik. Inggih. Sami wilujeng Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya, tak tampa, Di. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono ya, Di. Nuwun inggih dhateng pundi? Kula pundi hingga jejimat paripih paring pangestu paduka Jeng Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wa Prabu. Ya anakku nggih samba bocah bagus. Ya wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun wa Tampanono ya nggih. Nuwun inggih wa Prabu. Kula pundi mugi ndadosaken jejimat paripih paring pangestu paduka. Setyaki padha becik pangestu paduka Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya Yayi Setyaki wis tak tampa. Kakang Udawa padha raharja. Nuwun inggih Koko Prabu ngaturaken pangabekti. Ya wis tak tampa. Sakwusnya paduka santata lenggah duh Koko Prabu. Ingkang rayi badhe matur dhateng paduka Koko Prabu. Bab apa Yayi? Inggih. Bab kahanan ingkang tumanduk wonten ing negari Dwarawati mriki. Awit pangrasa kula kirang sekeca mila daya-daya kleresan rawuh paduka ingkang rayi nyuwun pamrayogi dhateng paduka Koko Prabu. Lah dalah. Ya bab pamrayogi ketemu mburi wis mengko dirembug bareng-bareng kepiye-piye supaya negara Dwarawati kuwi kalih sambikala ora ana alangan sawiji apa wae. Menapa Kakang Mbok Irawati kepareng nderekake dhateng lampah paduka Koko Prabu. Lah dalah. Lah nek Mbak Yumi Irawati iki ora kena kari to, Di. Ning endi Kakang pun Kakang kuwi lunga mesti Mbak Yumi Rawati kuwi ora bakal keri. Awit siji merga saka gedene tresnane Mbak Yumu marang pun Kakang. Ping pindho saya tuwa kuwi ora saya nglenggana le tuwa malah saya ndadra le nandhang cubriya. Lho bab menapa kok? Lho piye to? Haresikone duwe bojo ganteng kaya pun Kakang iki. Nek nganti lunga-lunga rada adoh nganti disaut prawan liya ora ya kapiran to. Mula rina wengi Mbak Yumu ki tansah nderekke marang pun Kakang. Nuwun inggih. Minangka tandha katresnanipun Koko Prabu kaliyan Mbak Yumi Rawati. Ya, aku ora maido. Jenenge wong wadon nek tau tatu iki sok kala mangsane pancen ngono. Kuwatir. Inggih. Koko Prabu, piye Yayi? Nyuwun pangapunten. Nalika rumiyin kula menika karawuhan salah sawijining tamu ingkang rawuh wonten ing sitinggil negari Dwarawati mriki. Piyambakipun menika jejuluk Prabu Madenda Dewa. Sang Prabu Madenda Dewa menika paring dawuh bilih badhe masrahaken ingkang putrinipun ingkang sesilih Dewi Madendawati. Duh Koko Prabu ndadosaken kawuningan paduka. Bilih Dewi Madendawati menika sampun akhire dewasa malah kepara. Nalika Ariras Pati manis kula kaliyan Kakang Semar menika sampun pirembakan. Kakang Semar inggih pikantuk putra pupon kakung malah kapara. Dinten sakmangke badhe kula jodohaken kaliyan anmadjanipun Kakang Semar. Namung ndadosaken kawuningan duh Koko Prabu. Salaminipun Dewi Madendawati menika manggon utawi cumandhak wonten negari Dwarawati. Negari Dwarawati menika gemah aripah loh jinawi boten kirang sandang kelawan pangan malah kepara. Para kawula menika sami alok bilih panggesanganipun tansah sumuyut.
ugi Bapak Amung Tani enggang anggenipun sami gegulang dhateng olahing tetanen samya subur panggesanganipun sempulur panguripanipun para ingkang tinandur saha anggenipun panen inggih tuwuh ingkang matikel-tikel mila saking menika duh Koko Prabu kula ngantos nggumun Dwarawati menika mboten kados mekaten namung salaminipun kecondokan Dewi Madendrawati negari Dwarawati saya kuncara anjaying bawana Koko Prabu weladalah ya syukur mengawi gena yen to kaya mangkono dadine ora sia-sia nggone Yayi Prabu kuwi ngasa pusaraning praja nyatane para kawula malah manggih karaharjan inggih nalika semanten Kakang Semar rawuh badhe nglamar Atmaja kula pun Dewi Madendrawati badhe dipun pikantukaken kalian putranipun Kakang Semar Koko Prabu lho apa arep dientukke gareng mboten Koko Prabu weladalah apa arep dientukke Petruk inggih mboten Koko Prabu lho anake Kakang Semar kuwi gareng Petruk wah mesti dientukke Bagong kuwi Yayi ugi mboten Koko Prabu banjur inggih putra pupon ingkangipun nemu Kakang Semar menika badhe dipun jodohaken kalian Atmaja kula pun Dewi Madendrawati namung ngantos sakyamenten Kakang Semar dereng rawuh dugi mriki ndadosaken kuwatosipun kula menawi to Kakang Semar boten siyos rawuh mriki gek mangke kados pundi anak kula pun Dewi Madendrawati Koko Prabu yo samendha sawetara Yayi mbok menawa sing mengko ana dalan padhang kanggo Dwarawati sak wutuhe nggih Koko Prabu kagiat risang kabirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawana iwa kitu kang walangati nuwun amit pasang kaliman tabih sinabetna ing Iladuni dumawaing tawang tuwan sinuwun kula pun Petruk kantong bolong saking Pecuk Karang Pecukilan cumadong dawuh ugi ngaturaken pangabekti mugi kunjuk iya Petruk wis tak tampa lewat pangestuning Sun Tampanana nuwun inggih daca pundi kula talani wonten ing Kuncung supados nggih kula nandur jagung saged ledung-ledung Ndara Baladewa kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya Petruk
Wis tak tampa ora oleh pangestuning sun tampanana. Nuwun inggih dahat kapundi? Ana wigati apa Petruk kantong bolong arawuh utawa sowan ana ngarsaning sun ingkang tanpa ingsun timbali marak ngabiyantara mara diage matura Petruk. Nuwun inggih sinuwun. Malih-malih menapa sowan kula menika sepindah kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ingkang kaping kalihipun inggih menika sowan kula inggih sampun sawetawis dangu mboten nate sowan dhateng paduka. Mbok menawi bulanan kula menika sampun medal. Wong batur urung nyambut gawe kok wis takon bulanane. Mbok menawi kok ya. Ingkang kaping tiganipun dosinuwun kula menika dipun perintah kalian Bapak nalika semanten Bapak nate matur kalian paduka ingkang sinuwun bilih Bapak Semar menika badhe mundhut silane ngakrami Atmaja Paduka pun ini Dewi Madundawati badhe dipun dhawuhaken kalian adik kula pun Bambang Aroman. Iya, pancen kaya mangkono. Lah, ingkang saking menika sinuwun, kula kapurih matur kalian paduka ingkang sinuwun. Nyuwun salah-salahipun penanten temanten menika nyuwun bebana menapa. Bapak Semar namung manut, namung piyambakipun paring dawuh ampun ngantos abot-abot anggenipun nyuwun pasrahan penganten menika. Awit nggih ngemuti Bapak Semar menika tiyang dusun. Tur melih jaman sakniki niku nek lamaran niku nggih sok kala mangsane niku wah jan mewah-mewahan kados niku. Malah wonten kanu napa niku lamaran ngangge montor. Montor kok kena nggo rabuk. Lho. Montor apa? Montor enmeh. Enmes niku ora nggo rabuk to. Petruk. Pripun Den? Enmek ora kok enmes iku rumangsane. Oh, diganti to? Ora pancen kuwi. Lah nggih lamaran kok aneh-aneh. Ana sing montor ora roh dalan barang niku. Montor apa? Niku picek. Kuwi jenenge PCX ora kok becek. Kaya wong karan mboten ngertos kok nggih niku mila saking menika ya pokoke sumarah paduka ingkang sinuwun kula kalian Bapak Semar namung manut. Iya. Bab kuwi aja ewas lan sumelang ora bakal nyuwun bebana kang abot. Ya mung bae sumendha sawetara iki sajake ana tamu maneh Petruk. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon. Oh goncang kanjeng langit kelap-kelap katon
lir kinencanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulung ing lole malah kentos gembal manyar-manyar dune jupul wana janji alas-alas dadi wana blek-blek uduk welah. Ampun kaget nggih ingkang sinuwun. Kula pun Pendhita Durna. Saking pertapan Sokalima rawuh wonten ing Sitinggil Negari Dwarawati. Nuwun inggih. Bapa Penemban sami kara harjan sakrawuhipun Bapa Penemban Durna. Nuwun inggih lulus raharja sowan kula manggih ing Kayiwanan sinuwun. Menika wonten salah satunggilipun Ratu Gung Binetara inggih. Menika pun anak murid kula pun Prabu Jaya Setyaka. Nggih, kula pun Prabu Jaya Setyaka sinuwun. Tebih saking negari Timbul Taunan kula siswanipun Bapak Penemban Durna. Sowan kula wonten mriki menika badhe nglamar Atmaja Putri Paduka pun Dewi Madendawati. Duh sinuwun. Mugi wonten lilaning penggalihipun Paduka ingkang sinuwun. Paduka pasrahaken ingkang putranipun Paduka menika. Badhe kula boyong wonten negari Timbul Taunan badhe kula sengkaken ngaluhur minangka dados garwa prameswari kula. Inggih menika sinuwun. Kula minangka dados talangaturipun anak murid kula pun Prabu Jaya Setyaka. Nglamar dhateng Atmaja Paduka pun ini Dewi Madendawati. Sinuwun mboten badhe dawah wonten ing Bantala malah kepara dawah wonten ing kasur babut menawi to anak Paduka menika dipun boyong wonten ing Timbul Taunan kagarwa dening anak murid kula pun Prabu Jaya Setyaka nggih anak Prabu. Nyuwun pangapunten Bapak Penemban Durna. Anak kula pun Nini Dewi Madendawati menika sampun wonten ingkang ngarepaken inggih menika atmajanipun Kakang Semar ingkang kalebu pupon badhe dipun jodohaken kalian anak kula. Malah kepara menika sampun badhe tempu ing gawe sak mangke badhe nganakaken pahargyan Bapak Penemban Durna. Oh lole. Walas kentas gembal manyar-manyar ning jupul wana dadi alas-alas dadi wana blek-blek uduk welah. Nipun sewu nggih, Yar. Menawi to Kakang Semar kok badhe bebesanan kalian Paduka. Oh, napa mboten kucem asma Paduka. Kakang Semar menika tiyang tok gondelan bathok, tiyang kere mencore. Tiang melarat gendong jagat paribasan sedina mangan mawon seminggu poso. Lah kok badhe bebesanan kalian Paduka. Wah, menapa mboten ngucemaken asma Paduka. Nyuwun pangapunten malah sakmangke Petruk Kantong Bolong menika minangka Duta Agung talange ngatur Kakang Semar badhe mboyong Nini Dewi Madendawati. Wah, lole langkung-langkung menika Petruk. Petruk menika wong gedibal 17. Mengatasi batur, mengatasi buruh. Kok kumawani Sumantaka arep boyong anak ratu. Wah, nggo bangga apa? Napa sampeyan menika mboten kelingan kalian lembaraning sejarah? Yen to Petruk menika dudu anak menungso, dudu anak menungso lumrah nanging anake jem setan priprayangan anek gendruwo ilu-ilu Banaspati klek-klek balongan tandak. Awet kula menika ingkang mangertosi sejarahipun Petruk Kantong Bolong nalika semanten wonten lampahan Semar Tudun. Kakang Semar menika mudhun wonten ing Arjapada jagat tesih awang-awang wong-wong. Lajeng Kakang Semar menika muja tapa wonten ing sak ngandhaping Randu Alas. Dilalah sak nginggiling Randu Alas menika wonten gendruwo momong. Kenging pangaribawaning Kakang Semar lajeng gendruwo ingkang momong menika anakipun menika tiba wonten ing pangkonipun Kakang Semar lajeng dipun puja dados Petruk.
Menapa memper menawi to Petruk menika anak demit kok ajeng boyong kalian anak Paduka. Wah, malah boten kajen sampeyan menika. Jaja muntap lerke netap dodo bang mawingo wengis idep nyomangala cakra nyuwun pangapunten sinuwun kepareng kula badhe mungkuraken dhateng Paduka sawetawis kula kepengin menapa niku nanggapi menapa ingkang dados dawuhipun ingkang minulyang jagat Bapak Pendhita Durna ingkang sampun kendang apa niku kondang lole-lolenipun. Ya Petruk ora dadi baya pangapa. Ya mung wae Subasita kudune dienggo nggih. Elek-elek kula niku Petruk. Senajan kula menika tiyang mlarat ning tata krama unggah-ungguh tetep kula nggeni kok sinuwun. Iya. Durna. Oh, lole kowe ora basa karo aku. Alah, tak basani apane. Sekawit nggonmu rawuh rene iki wis tembungmu wis nyangklak sak ndhuure tenggak. Ya, pancen tak akoni aku kuwi anak demit. Ning bareng aku di puja dadi menungsa kuwi lakuku ora bakal nalingsir saka angger-anggering bebener mesti bakal tumindak sing becik ning balik kowe kowe iki pendhita kok cangkemmu ya ora kena ditata ora duweni unggah-ungguh babar pisan ning atase tamu kok ngunek-ngunekke tamu iki pangkatmu kuwi apa to nono oh lole wis ora usah lalu-lalu sek nong iki monyor-monyor kuwi nek aku arep nglamar adikku apa kuwi arep nglamar Dewi Madendrawati arep apa? Sing nglamar luwih dhisik kuwi aku dudu kowe. Sing ditampa luwih dhisik ya aku ning dudu kowe. Kowe malah tamu sing luwih kari kudune bali. Oh ora iso. Kowe sing kudune bali. Awit kene kuwi priyayi agung Binathara. Disembah para kawula. Lah ming dapurmu kok malah arep nyaruwus. Mengarep gayuh anak ratu kaya cecek nguntal blek. Tiwas glontangan ora bakal kolu-kolu lele. Hambok ben. Sampean ora usah nyaruwus. Saiki tak gawe giri sayembara. Sayembaramu apa? Gedhe cilike kowe kuat ngalahno Petruk kantong bolong. Woh. Tak ulungke Dewi Madendrawati dadi bojone menunuh kae. Tak ulungke wis. Trimo aku ngalah. Lamun to aku iso kalah karo kowe. Wah, kelakon dadi bandan dina iki. Alah kesuwen kekan cangkem. Wah, Petruk kantong bolong. Menika kados pundi Koko Prabu? Kriwikan dados grojokan, geguyon dados tangisan, malah kahananipun kados mekaten. Wah, yen to tak gagas bener sing dilakoni Petruk kok Yai. Katitik wong padha-padha tamu lah kok ngunek-ngunekke sing kaya mangkono. Wah, malah ora becik kedadiane. Inggih, lajeng kersanipun ayo ditonton bae. Mengko sing salah lah ya seleh. Inggih. Menawi kados mekaten Koko Prabu.
Monggo sami ndedonga dhateng purbaning Gusti ingkang Maha Wikan. Kula aturi manjing wonten ing sanggar palanggatan. Mugi-mugi wonten dalan ingkang padhang supados negari Dwarawati menika boten kebak dawuh ingkang kados mekaten. Ya, luwih becik kaya mangkono, Yayi. Anakku nggih samba wonten dawuh. Mara diage bubarna kang padha gantung siba, pun Rama bakal kondur ngedaton. Mun inggih estuaken dawuh Kanjeng Rama. Sabejar katalika wau kondur ngedaton nenggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna sarimbit kaliyan ingkang rayi. Manjing jroning sanggar palanggatan katingal arep-pepeh lampahing Sang Prabu. Lamun to kecinandra lampahing Sang Prabu sarimbit sumarah para pradangga.